Bani Ora apa-apa. kelire rada ireng tapi cangar. Justru wong sing ireng-ireng ki sing kuat-kuat. Tuh ya. Ora sing Maksudnya putih-putih. ilmune dawa. Nah, putih-putih melambe-lambe kok. Tapi ora mane-mantu di anakmu putih kok sego. Kuwi irengi engko dadine operasi Black Cross, Dik. Kayak papan catur. Ngono karo kuwi lho, Dik. Babi loro ireng putih lho. Ya nek aku rak mikiri ku ya, mikirku ki lho sing daerah kekuasaanku, sing tak jagani ben ora iso kejipuk wong lho. Lho jane kuwi pas bocahku sangar ya, Teng. Bener. Lah ya kuwi to, kowe tak kei mandat, tak kon goleki wong kuwi. Berarti iki tambahi gawean meneh iki. Lha matam gaweanmu ki apa? Jangan agei ya, Teng. Sithik-sithik keplayon kok bosok ngono kowe ki kok. Engko gaweane keter. Ora cetok. Lagian barang ya mesti kejalu. Wong sithik-sithik ke mah. Nopo kowe? Kowe mayu sih matamu. Kudu sik cocokmu. Waduh. Ngepur ya. Cocok iki lho. Kawatin. Udut ki santai. Iki sumet meneh, iki sumet meneh. Iki mah butuh dhewe wong mau mas. Aku wis tak watuk kok ngene. Heeh, diwak. Rogo ku wis tuwa. Tak yo ora suwe. Aku ngandel-ngandelke kowe ora iso. Aku wis jeru. Matamu Penting ning gone kertas warisane ditulis jenenge dhewe ya. Wong anakmu wedok, warisane meh mbok kaya kuwi. ora ngene wae nek memang kowe iso lah ngalahke bocah sekti kuwi mau. Ora iso. Anakku tak lho kowe wae ora iso mengentuk ngarah anakku. Duwe kono. Plek-plek. Ngono. Yo tapi nek koyok blonteng ngene iki to, nek ketemu anakku paling gur muni. Tak main blas. Anakmu bokonge yo Wah. gedhe arem-arem. Lah juwes anakku kok. Lah aku nek dibungkus gedang disunduk isor dhuwur dadi lontong tobrut. Lah nek sing sekti kan mesti kok nek mlebune kan apik semak. Ngono kae, ilmu kanuragane. Ngono blonteng. Ngono tok ora main. Opene anak putu mbak asal. Yo ngontene putune wae. Nek menawa wedok diopeni dhewe ya lanang dipateni. Cangkemmu iki bosok utekmu iki mano. Ya wis kita golekane. Sekono golek sik. Anu sakone popo dadi asu banget ya. Gue wong loro wong siji sampean njaluk pijet ora biasane jam sak menit tak pijeti. Nah. Wong loro matamu pijet-pijet. Ana sing mijiti aku, bener kuwi. Kuwi asu golek enake tok. Lah aku sak ngatasi blas lho dijilatimu kok ngono. Padune kuwi gambarane. Kita beting malah nih asu. Wes, ora bakalan anakku tak entukke dapuran-dapuranmu ngono kuwi. Mah budek. Wis tak pamit ya. Aku ora ngatasi tenan.